Sukeng enjing pasamuan ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Sang Kristus Yesus. Sugeng lumampah ing warsa ingkang anyar 2021. Renungan padintenan GKJ Purwantoro dinten menika Rebo Wage 3 Januari 2021. Kaparingan irah-irahan satur. Wawasan kitab suci kapetik saking Yakobus kawan ayat 1 ngantos 2 ingkang badhe kawaos Yakobus kawan ayat 1 lan ayat 7 ngantos ayat 8. He wong kang padha ora setya, apa kowe padha ora sumurup menawa memitran karo donya iku dadi sesatron karo Gusti Allah? Kang iku sing sapa dadi mitrane donya iku ndadekake awake dhewe dadi satrone Gusti Allah. Margo saka iku padha nungkula marang Allah. Iblis tanggulangan teman bakal lumayu nglungani kowe. Padha nyedakno marang Gusti Allah. Gusti Allah bakal nyelaki kowe. Tanganmu padha resik ana, he wong dosa. Sarto atimu padha eningno, he wong kang duwe ati rangkep. Rahayu saben kita ingkang mireng pangandikanipun Gusti lan tumemen ngestokaken wonten gesang patintenan. Haleluya. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, kepareng kula nyuwun pirsa dumateng panjenengan. Kados pundi pemanggih panjenengan nalika mireng tembung satru? Pilih panjenengan badhe kemutan lagu dangdut ingkang dipun tembangaken dening Deni Canan lan Happy Asmara. Ing lagu satru nyariosaken tiang jaler lan estri ingkang tasih resnani, ananging nembe memangsahan ngantos mboten rampung-rampung. Jalaranipun rumaos mboten dipun gatosaken. Milo gampil anggenipun emosi lan muring. Mbok bilih panjenengan badhe sarujuk bilih tembung satru nggambaraken wonten peperangan, memengsahan lan kahanan ingkang mboten dipun sarujuki. Saged kalampahan antawisipun manungsa kalian sesami sanesipun. Saged ugi awet ngelampahi kahanan ingkang mboten nyekecaken. Lajeng kepengin uwal saking kahanan menika srana nglawan. Ing kitab Yakobus ugi nyebat tembung satru. Ingkang lelawanan, memangsahan, peperangan mboten sarujuk nggih menika manungsa kalian Gusti Allah. Mboten ateges sedaya manungsa kagambaraken kados mekaten. Ananging kanthi kondisi utawi lampah gesang ingkang mirunggan. Nalika manungsa langkung milih memitran kalian kadonyan, manungsa kasebat minangka satrunipun Gusti Allah. Awit memitran kalian donya menika tentu mentingaken nderek pikajengipun piyambak, hawa nepsunipun piyambak. Kados pundi supados pepenginanipun saged kelampahan. Mila manungsa nindakaken tumindak-tumindak ingkang boten sae. Mari remen patudon utawi kerengan, memateni, kumolungkung, lan tumindak awon sanes-sanesipun. Gusti Allah nebihi tiang-tiang ingkang tumindak kados mekaten. Tumindak awon cengkah kalian kersanipun Gusti Allah. Lelawanan sesatron mboten saged lumampah sesarengan. Ing sisih sanesipun Gusti Allah menika Gusti Allah ingkang kebak sih rahmat. Panjenenganipun tansah nampi manungsa sinten kemawon ingkang kepareng meratobat. Kersa ngresiki badan saking tumindak ingkang awon. Langkung saking menika ngresiki manah. Satemah namung tumuju dumateng Gusti Allah.
mboten malih cidra, mangro tingal, lan langkung milih sanes-sanesipun. Mboten malih ngepenaken hawa nepsu lan pepenginanipun piyambak. Ananging ngepenaken kersanipun Gusti Allah. Menika namung saged kelampahan nalika manungsa kersa ngasoraken diri. Nungkulaken manah ing panguwaosipun Gusti Allah. Kersa dipuntuntun dening Sang Roh Suci. Satemah saged nglawan pepenginanipun piyambak. Hawa nepsunipun. Pasamuan ingkang kinasih, saben manungsa menika keparingan wewenang kebebasan saking Gusti Allah saged milih. Milih badhe nglampahi gesang ingkang kados pundi. Milih badhe nyambut damel menapa kemawon. Badhe kekancan kalian sinten kemawon. Badhe ngabekti dumateng Gusti Allah menapa sesembahan sanesipun. Ing warsa anyar 2022 kita kabreg supados nganyaraken komitmen gesang kita. Tansah dados mitranipun Gusti Allah ing gesang batin tenan. Sumangga kita saged milih ingkang sae. Milih katuntun dening Gusti Allah lumantar pakaryanipun Sang Roh Suci. Tinimbang katuntun dening iblis srana manut pepenginan kita piyambak. Awit gesang ingkang ngasoraken diri dumateng karsanipun Gusti, katuntun dening Gusti, bakal nampeni kamulyan langgeng. Gusti Allah ingkang badhe ngluhuraken kita. Tuntunan panyuraos kagem kita sedaya. Menapa kita nate sesatron? Kados pundi raosipun? Menapa kita ugi ngrasaken manah ingkang boten sekeca nalika sesatron kalian Gusti Allah? Sesarengan tetungo kanthi repeneng kitung pasamuan Jawi 339 poto kale ibu tenyo nang samakan yen manungso sabumi marsuti tentram rahajang kabarkan siyeng Gusti srono seh katras nang tulus lacakata tos bertus sakung tumita rini mat rino paneng seh sugeng miwiti pakaryan patintenan ing taun ingkang anyar. Gusti ngandhi kita sedaya. Amin.